Pangandikanipun para kiai Brahmana Resi. Wong duwe anak yen pancen apik pakartine nadyan wong tuwa urung mati ning raosane kaya munggah swarga. Kosok baline yen di anak mrosal angel ditata angel diatur nadyan to kula ni dereng mati ning rasane kaya kecemplung neraka jahanam. Aji nika pripun Aji? Adike dijak lunga mongko rung cekel gawe pol-pole siji niku mangke mengusung-usung gamelan nika mangke. Ora duwe kepinteran apa-apa. Yo. Ndak aturi sabar Ki Walakas. Lelakon ki adile mung disandang lan wong tuwa kuwi yektine kewajibane mung telu. Siji nyontoni, loro ngandani, telu ndongani. Nyontoni tegese kowe mestine wis menehi conto ing bab tumindak ing saben dinane ingkang anjuk marang kabecikan. Ngandani mestine ya anakmu wis kok tuturi. Angka telu ndongani mestine kowe tansah ndedonga nyuwun marang purbane kang kawasa supaya anak-anakmu bener-bener duwe bebuden ingkang luhur. Kowe ndak aturi pinarak ingkang prayoga dongakno muga-muga pengasih saka Hyang Agung tansah nyandhi. Pandhawa